Ya pokoke dhisik ta arek aku. Biasa itu kan mburi tuh kok ngarep ae. Iki ndak sing tak pek yo. Aduh pengen kabeh kan kalung ya meneh Lho, kok. ora tak gawe jamu. Aduh iya ya. Ya apa Kang? Aja dientekno lho tapi yo, aku ngaono. Oh iya Dik, tenang ae. Aku tak njok batu etoke tak ge topeng kok. Nek aku kate njaluk ndoke tok lho ya ke, tak gawe jamu. Mari ojo mangan sambel ae ta lakoni iki Le. Nang sambel las dikoreti coweke kon iki lek mangan kon iki. Ngene iki wetenge male mules ngene iki. Loh, iya, Mbok. Aku lek mangan gan sambele kurang joscis, Mbok. Aduh. Ya joscis entute bras drus iku. Joscis. Mamulo nang sambel iku ojo nemen-nemen. Ngono lho. Laung dikeno dudu sing ngoreti sambel digawe ajang. Ya marakno ngene iki nak wetenge sakaken kok lek kena lambung. Sing deloki wetenge nak belum mau nak. Aduh. Tahu suruh ini. Tuh blaen kon iki per kon iki nak. Gak enak wetengmu kok asih tutul-tutul ireng-ireng ngene sih. Tahu berminta ya opo kon iki. Duduk berenyi, Mbok. Cangkrang biyen. Aduh, kene sendekku sik nak sendekku nak. Mari ki ojo kakek lek mangan sambel. Waras mari. Yo. Iya. Anakku nak seli. Nak sotong. Dindul. Tak gindang. Aku duduk arek bayi, Mbok. Kok seli-seli sih? Wetengku iki lara. Yo seli tole iki lho nak. Kaya bothok simbukan tak kudange, Cung. Wis ngene tak suwuke cek nang mari nak. Sing anteng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Cing chong sing hai. Hoya, he hoya. Chong sing chong hai ya. Hai ya. Ilang wis. Nak longgo nak. Longgo kono sing decek. Mamulo ojo kakean mangan sambel, Cung. Iki ngono duduk mergo sambel, Mbok. Lah terus mergo apa, Nak? Lah wong kon nang sambel koyo musuh ngono, Cung. Cuacae saiki lho, Mbok, gak jelas blas. Kadang udan, kadang ya panas. Kadang digoleki, kadang ya dicuweki. Dunya iki guyone jan gak lucu blas, Mbok. Ya mestine, Nak. Lah lek sing lucu iku ya YouTube Batres TV, Nak. Model lah ikon iku, Cung. Duh, Jam, sing dhisik iki sing dipunggal. ya pokoke dhisik ta arek aku. Biasa itu kan mburi tuh kok ngarep ae. Iki ndak sing tak pek yo. Aduh pengen kabeh kan kalung ya meneh Lho, kok. ora tak gawe jamu. Aduh iya ya. Ya apa Kang? Aja dientekno lho tapi yo, aku ngaono. Oh iya Dik, tenang ae. Aku tak njok batu etoke tak ge topeng kok. Nek aku kate njaluk ndoke tok lho ya ke, tak gawe jamu. Nek ngeloni Riko lho cek kuat. Wah, Dok, pake ganteni. Ayo, ayo. Wis Kang, ndang pola ono sing tengah iku lho dhisikno, cek nang mari. Oke, siap, Dik. Ayo. Rempes lek iki wae.
Di kebon ndi genahe kayune sing diketok? Gede-gede to cak mun kayune sing diketok iku. Engko jane ngono ta. Apa dicakno ta? Anggrek. Meden-medeni wong tuwek ae. Lah medeni yo apa sing ngene iki? Tak kira kene kok surat karo iku. Lah kendeng Iki ta. bisa. Aku tukang mutilasi ta yo apa? Kayune lho sing ndi sing diketok di kebon. Wis iki bukan sik. Wah, Jadi orang kok GR banget sih kamu itu Cak Gimun. Lah mau ngetoki kayu buat selamatani sampean sunat kok. Anjene jangkrik nek go ngamui. Meden-medeni wong ae. yo gak medeni. Kok sido nang apa-apa mari nek sunat. Simpatik tak Mahesa. Waduh, aku tak gak lodro kenanmu. Koni. Wah, gede sik ketok-ketok tok rek. Bisa Jahat. Dipuluk tenan, dipuluk tenan. Jam. Ono setan ado aku kok. Wis ayo, terus nang kebon ngono. Kali iso paling. Di kali iso. Ya wis ayo. Tuh. Oh, krek. Mawar melati kenongo kantil kuning kantil abang lo cari wis lau jenenge Gimun gak gelem bondo tak petikno pacar banyu iki wis padha ae paling nek Gimun niku lek gorong disunat paling sakmene paling iku lek mari disunat iso sakmene. Berhubung kano ketang ya wis ketang-ketang kluthuk iki padha ae wis gawe sandingan ae. Jajan pasar, jajan werna pitu ya wis ana kabeh iki. Rokoke ya wis Minang, Suri, Kaca, Dompola ya wis iki. Lho lah tebu ireng ya mbek klopone barang gorong rek, lah sedeng tak kirani embere sak dumil. Ya opo misgeng gawakno ember kok dadi rinjing ngene sing digawa. Pi. Ternak aku nang pasar apa Pi? Golek jagan ngene gawe bioto sinoman iku lho. Lah ngingoni biodo sinoman ae kon kok bingung. Lah godhokno pohong ndek mburi iku lak padha ae. Ngatasane jamat ambek wadon ambek mbok ae lho. Ya saaken tapi lawang bakal penggawean iki ya akeh. Rokok-rokok ya gurung tuku. Lah iku rokok iku 3 bal iku jagung ijo. Lah iku dikekno lah padha ae lah. Ya izin tapi lek nemen-nemen. Wong keluarga awake dhewe iki lho titik-titik ya terpandang. Wis ora ngatur iku ti. Anggitmu aku gak susah ta kena aku dipunggeli. Ora sunat tadi. Ngene wis apik bentuke. Wes ora katene. Ya gak apa-apa kon gak sunat, tapi ya tak pegat. Aduh, pegat. Tapi asli no yang. Nek mari sunat iku lek nyocoki loro. Jare sapa? Lah nek Mas Andoko mari sunat kok penak. Apa? Tah ndoko. Iya Pi nek Mas Andoko, jare bojone biyen nek cerita nang aku, lek mari sunat iku penak. Alah apane? Ajan sik durung tau rasane sing durung sunat ngene iki. Penak tadi ana bele-bele dadi titik-titik. Alah wis gak pokoke kudu sunat. Lek gak sunat pegatan ae. Ah kon niku kok milih-milih sing umum. Lek koyo tekku ngene iki langka ti. Iya mari sunat pun wis umum, wong lanang mari sunat pun umum. Tapi lek ngene iki langka kon. Aduh, pae mun. Salah wis cilik, delalene moler. Iku sing kon kajokno. Oh, jangan salah ti. 1001. Di Indonesia lo paling nek siji tek kuthok iki. Wis, pokoke lek aku sunat ya sunat mun. Apa tak sunat dhewe ah? Kabeh wis disiapno kate mau sunat. Lah iya. Kok iso ya Cak Gimun? Sampe gerah ngono lho urung sunat. Tapi yo apa ya rasane urung sunat ya? Malah kepo aku. Mbak iki lho
Kok iso gak kroso? Mosok wis 10 tahun cek kayak terus saiki. Lah ya aku lek nglakoni ini. Duh, kok tadi mikir iku sih aku. Aku ngewangi apa gak ya? Gak ngewangi iki sungkan. Kate ngewangi iki mbak ya gak ngongkon, gak opo. Gak apa ya? Kuat tak kirane wajan situk gotong loro jam. Kuat ta, tak suwe dhewe kuat ta. Wah, ngojole. Yo coba wajan riko. Bokong tak complok tetokno. Iya lek bokonge petik jam dicongklok, lek bokonge sapi sitok bongker dulu. Kan nek wajan iki lho. Yo kawae mbok lik santuni lho tau tak pikul ngono. Angkarang lu ngono lek sumur kono. Apa lek kenceng kowe. Dipekul. Mangkano kenceng bobote mes setengah kintal lho jam situk. Lah loro apa gak sak kintal kok kuat kok ni. Kamu ngene ta riko sing penting. Jamu apa? Cendil ta. Kene lho ebonge. Kono ta. Jane lek foto-foto jamu cendele jam. Kawan jamu cendele sapi ku lho. Ya kontang ta lu. Tapi oh yo. Yo apa sih jam? Gelem aku cendele sapi, nek kula nonon tas kluron mang. Kudu iku Ron. Aku ketinggalan yang sapi. Di bapakne tukul iku lho, golekno uwong aku. Alangan wingi. Mbongko ae wis jam lek pitung sapi. Wajane lho ora dinteni geng ngletik. Aduh gampang lek iku engko dhisik. Sing penting iki lho, iki alangan rek iku. Lah terus engko aku kon kei piro jam? Wis talan urut aku rek iki. Ayo nang bapakne tukul lho sih, wong mlebu kandang rupane meng. Yo yo saya. Loh, Bek, katenan diri kok. Nyok ta lasik rini obi. Apa nah? Aku salah delok arek-arek ning ngarep. Ana apa maneh ngono Bek rek arek, Bek? Kok su-isu kate mrono barang? Yo delok arek-arek iku lho nah. Wis jangkep kabeh apa durung sing bakal kate keslametan iku. Oh, iya wis nek ngono, Bek. Lancene arek enom saiki ngono cobriyo, Bek. Lah yo iku nah, kon wis mari ta lek ngam sandingan. Lah yo kari klopone, Bek, ambek kari tabu irenge iku lho. Yo nang golekno cek nang mari penggaweanmu iku. Oh, mandese isuke gampang, Bek. Heeh. Tapi alhamdulillah, Bek, yo tepak terang, Bek, saiki. Lho iya nah, mbok mang isu ya rada mendung rupane. Ya ambek nunggu wae kene lho kesusu apa riko iku mbarian. Yo arek-arek iku lho nah. Wegaku lek kate-katekno iku lho lek dikandani wong tuwek. Lah jenenge ae arek enom, Bek, lah kate yo opo? Lah yo iku nah. Iya. Kon gak duwe selempit-selempitan ta 20.000 wae. Ya ono, Bek, lek 20.000 ae. Mari katir kok kaya apa ngono, Bek? Ya tak gawe nukokno jamu ponakamu iku lho nah, awake panas, mriyang-mriyang mari kadar minane kok lho. Lah mbari arek kadar ya dijarno ae, Bek, riko iku. Lah dapake aku ro nah. Tapi anu yo nah, aku balekno ne lek wis dikeki tulis sing gedhe. Aku ya ambek kate boro nah, mbok matun, mbok lapo wis, aku gak anu lek ono omah koyo kurang. Ya wis, Bek, aja gopo lek masalah ngono ae, Bek, wong gawe nganu arek ae lho. Lah yo iku nah, lek ono ya nyilih konsek aku. Ya ono, lek iku mari kita jukukno. Heeh. Wah, dalawange dikancing ini jam. Keboke diutak ini. Kri, Pak Kri. Hol. Tuh, aja nyeluk lihul. Gak cukup dumeng ku. Barek sapa sih jam? Kate ngejak pitung rahul. Ngaku ati tak kongkon arek iku kok. Lah katir kok ngono apa ngono? Sing njukuk wajan iku lho awake dhewe cek tenang ndek kene. Oh ya wis ngono. Opo, Cak? Kon wis mari ta, later-later. Mari ta. Terus, berase wis kon selepno pisan. Wis kabeh, Cak. Riko iku ndenteni. Lah ya iku. Wis ngene ae, Hul. Wajane jukuken. Engko jatah rokokku peken wis. Iya, Hul. Masih nek kupeken wis. Aku ora butuh jatah-jatahan wis. Bayu, jatah jagung ijo ae dikacokno. Ndi-ndi kenceng iki, Bos? Kencenge iku nduk mecak pandri. Lek gak ono nang ombe mbok lik yo.
Ojo lali sodoke lur. Pegal lek sodoke mlontos nang tangan. Wah, kakean request tompel iki. Oh ya Ul, engko lek gimun ambek mesti takon waran aku sing njupuk belean. Oke, Bos. Sip. Lek dikongkon kuwi cacek ngono lho. Apa lek namene Embong? Waduh, apa ceh? Salah sapi ta wengi gak nulokno. Rame ae ndek kene. Mbok, gak mampir ini ta? Loh, lah kenapa no di omah mbok karuan ngewang-ewangi mbah nih kono lek nganggur? Sungkan aku, Mbok. Lah aku gak dikongkon iki. Lah mosok kon nang bolomu ae ngenteni dikongkon. Wong iku ngono ya mbakmu. Lah terus ya apa, Mbok? Gak apa-apa ta aku moro-moro rono. Aku muring-muring wong iki. Ya gak apa-apa. Wong mesti ora kira muring-muring. Lah rumangsamu mesti ku stres ta kate muring-muring. Loh, tapi apa ya, Mbok? Ya ora usah kakean mikir, Jeng. Moro kono wis, ewang ngono mari ki aku tak rono sik. Ya wis, Mbok, aku tak nutur kono dhewe sik ya. Ya. Yo repot opo iki kok, Mbok, isu ambek ajeng. Oh, ya kandhane ajeng gitu lho, Nak. Ini ngewangi mbakne. Mari omahmu iki kok peteng temen lampune nandi pasang ngono kate akeh wong. Ti, nombok lho. Lampu ripo. Lah, yang ngono padang. Ana apa sih, Mbok? Kene lho, Mbok. Lari kok wis mari penggawean ta? Kok setu kene isu-isu. Lah wong tuwek do ya ini wis mari kabeh. Kene mon, kon kene mon. Sekine, Mbok, tak supe wae awi. Barene lo dungaren, kate ngomong apa isu-isu iku. Ya kon iku lho, wong ya kate duwe gawe. Barang-barang sing digawe iku nyepak kabeh ta? Duitmu iku wis ana ta, Ti? Duwe, Mbok, kali budi nilai iku sak gudang. Yo lambemu mon, duwe sapa? Ya sik kate dodol mas-masanku maneh bakale. Oh iya ta. Wah, Lah, Ya wis nang didol mas-masan iku, ben oleh rezeki tuku maneh. Terus, kon wis golek diodot ta, Ti? ya dorong, Mbok. Lah barene lo kate ngongkon sapa? Lah kok goblok temen kon iku. Jenenge wong kate duwe gawe iku nak, ya nglumpukno bola, ya nglumpukno tangga. Lah kon iku lho kira-kira ngatasi ta, kate kon adepi dhewe iku. Wong caleon iki ya gedhe. Gimun iki ya nglumpukno wong gawe kajatan, ater-ater. Kelar ta kon kate tandang gawe dhewe iku. Bedho wis. Golongane wong setengah rolas nglumpuk nek kene. Iki lho Man, ngejak rene Man. Apa ya, Sam? Kon ngaso ae. Delok tompelmu iku lho, gigu lho. Tambah merantak ngono si tompelmu iki. Aduh. Riyo. Tompel padha tompel e depan. Lah iya. Lah masih tompelku gede mek situ. Lah tekmu sak awak. Wis Man, wis jam. Padha-padha tompelne ribut. Lah nek aku tompelen sak awak gara-gara turunan teko wong ndhuwur cak Don, gara-gara mbok bacok gudeng. Lah lek iki lho jan tes turunane gondoruwur iki. Kundumu apa nih sih, Dam? Kayak ini kongku. Lah Don, semengkok-mengkok tompeli. Terus. Wis, Kan wis. berkaca. Wis talah. Kok aja ngerayai ta jam? Kami gila ta? Dusik ta? Ya, Pul. Jam. Nanti bapakmu. Bapak tebon Cak Don. Loh. Lah wonge ganok ngene jam. Waduh lah terus ya opo Don iki? Kakak ngopo sih? Aduh kan gak usah melek-melek Kondur. Usane wong tuwek iki. Bare ono apa sih Cak Don? Cak Suman lah padha ae ya. Dadi apa ngono kul cuman saiki? Yo iki sing rumah sapine bapak. Oh, dadi kon ta wo sing ngurusi kandang iki. Itu, ono apa sih? Sapi ini lho sing ndi sing didol. Si Cak, ojo pitungan karo wong iki bulet. Mulut apa sih, Kul? Yo bulet Cak, bapak tau diakali nang wong iki. Wah, iki cilik melok air kampung gini kan kuwi. Wis jam. Ojo kekerasan tok ae. Oh, wis Jul.
Jan tokoli yo Jan. Oke, Bos. Ayo, Gul. Wes ayo, delok sapi aja rame ae. Le.